Apa kowe njaluk cara supaya wong wedok gampang kuru? Napa carane napa? Bojomu kon rabi meneh. Langsung kuru tenan yakin. Yakin to iki? To omong ya. Langsung susut. Sak utek. Masake aku kudu ngono ora ana cara liyane apa? Olahraga. Olahraga? Push up. Ora mung push up. Lah napa? Sing dipengke kok mung push up, mlayu-mlayu, mlaku ora sanggo sandal. Ora sanggo kaos. Lho. Kedep tasma aku nyawang selendang biru. Enon sekalian nduk Nawi nyelaki janji monggo ditibake sisan tak ngundang Kang Garing karo Bagong engko terus minangkan iki pamundutan saka Mas Bayu Cabita Arsitektur Cabita Arsi monggo nyelaki yuk janji selendang biru selendang biru selendang biru nenone hamong enaki hati nora tekan monggo batin setiamu ya yuk kanca-kanca ya selendang biru dipun dawakan serepek Mas tetap ono janjimu dadak ya dadak tetap ono janjimu selendang biru sing sayang lah tak undang kok nganggo gending ki mau anggere aku wis krungu ya ora lawang omah tak jengglengke terus mlayu goleki kowe aku terus wis sasmita to nek mlebu srepek ki mesti kowe ngundang aku ha iya Bagong barang ya terus serikat ya Gong wis apa-apa tak glimpangke mung selak kepengin goleki kowe wah apa iki truk acarane iki panjenengane Bapak Haji Wakidi ST nggone mala kramakake wayahe. Wah. Putu tunggal. Mergo putra putrine Pak Wakidi tunggal iki ya mung siji menyang Ibu Hajah Ari Sri Wahyuni SEMM. Panjenengane minangka dadi wakil ketua DPRD Kabupaten Trenggalek. Patang periode, Gong. Luar biasa. Bapak Haji Wakidi ya minangka dadi Ketua DPD Partai Golkar Kabupaten Trenggalek. Wah, muga-muga diparingi sehat ya, Tru. Iya. Zaman semono nimbali awake dhewe utusan baru utusane kondur terus ngebel ku isih sehat. Heeh. Nek ya pancen sing jeneng bejo cilaka sugih miskin, sehat lara iki paringane sing gawe urip. Iya, disyukuri apa-apa disyukuri, Tru. Iya. Ora kena gresula, pancen kudune ngono.
sinambi nyuwun marang panguwasaning Gusti supaya kok supaya pinaringan waras. Heeh. Ngono kok. Heeh, kudu ngono. Ya, pokoke sing tabah sing ikhlas. Ya. Menyang Bapak Haji Wakiti kudu iso nampa kanthi lahir batin sinambi anggere salat terus nyuwun karo kersane Gusti pinaringana waras. Gusti ki Maha Adil. Ya. Nek titahe nyuwun mesti bakal diparingi. Pancen bener. Ngono ya, Gong. Heeh. Ya, muga-muga pinaringan dangan. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Heeh. Ki sowan ning tlatah Trenggalek. Wah, jan ada. Ha iya. Kene akeh Kyai dalang sing apik kok. Ya kersane Pak Haji Wakiti ngono ya ademe kari manut. Ya muga-muga ora dadi cuwa penggalihe ya, Tru. Ha iya, sing dijaluk ya pancen ngono. Monggo diteruske maca layang. Heeh. Iki mau pamundutan saka sapa? Saka Mas Bayu. Mas Bayu Cabita Arsitektur. Heeh, nyuwun Mbak Tiwi Gambyong. Ya ditonton. Ya. Gambyong iki pareanom apa Tru? Apa rujak jeruk? Rujak jeruk ya iso digambyongi. Iso dijogeti ya apik. Oh ya. Ae karo nembang ya rujak jeruk. Cocok. Ya. Ayo. Ayo Mbak. Anak Pertiwi jumeneng. Ya. Ayo ndang. Kok sikit to kok ora disusul lagi nglempet jarik kok. Wah, lha tenan ketok kathoke. Ora ya. Maksudnya jarik iki dilempit dirapekke. Oh, tak kira dilempit munggah. Cenginingan ora. Kowe iki senenge ngomong waton nylekop kok. Mangga dibawani rujak jeruk terus engko ditibake. Ora suwe papane tole tak nang terus gambyong. Ya. Hasil nembang dilemparke ibu-ibu Waranggana. Heeh. Engko begitu rampung tek langsung mikir tok lemparke sinden. Heeh. Bres ngono. Ya. Iya, Mbak. Ya dhewe wae ora usah. Wong loro-loronan ku bagiane dhewe-dhewe. Ya. Nggih. Itu awake cilik nang suarane ya cilik ya, Tru. Iya. Ya apa-apane. Kenapa? Maksudnya piye, Kok? Sirahe ya cilik. Ha iya. Gelungane ya ora padha karo kancane. Heeh. Gelungane padake karo sirah. Iya, ora kaya sindenmu mau bengi. Sirahe cilik kok gelungane kok susuh kontol. Gelungan kok susuh kontol iki piye maksude ora? Bledak medun ae lho, Tru. Ya wis ben ora apa-apa. Ning apik. Dundung jos. Kaya mencelat. Los wae suarane rasa diampet-ampet. Los. Pokoke los wae. Perkaramu ya wis los to. Los. Kawulara. Neno tan kendatan sah cabis mugi dadi jampi mugi
piyai kene kok ya nyuwun gambyong ya terus. Ya iya, biasane nek Jawa Wetan iki mesti ngremo. Ah iya iki kok ya pancen ya piyai budaya ngerti gambyong barang. Rujake kinacer. Rujake kinacer jaro neng layah lambah neno kula Jawa lambah rawet ya ora suwe bapak neto lewos teko
ra apa-apa. Ya, mergo pamundutan ki mau wis tok gambyongke, ya. Arep gambyong rujak jeruk dadi gambyong rujak cingur. Ha iya. Sing penting wis kersa joget. Ha iya. Ayo karang angel ning gambyong ki joget ki angel Tru. Heeh, wah jan. Agi iki ya gong sowan mrene. Heeh. Kene iki meneng-meneng ya top lho Trenggalek ki. Weh. Kowe ya ngerti to? Ngerti. Kene iki papan wisatane ya apik-apik. Oh, Pantai Damas. Waduh. Kaya dong-donga. Wes Sorana kowe iki mulane ora membaron wae. Baron Gunung Kidul mung Parangkusuma wae. Oh. Pantai-pantai ngendi-endi ya ana kene Pantai Damas. Ya. Karanggongso. Weh. Pantai sing ora tau mulih ya ana kene. Lho, kok ora tau mulih ngendi? Pantai Prigi. Oh. Prigi terus ora tau pulang. Heeh. Pantai Prigi. Pantai sing marai keri ya ana ngendi? Pantai Kili-kili. Kili-kili dengkulmu mlocot kowe ora. Jenenge iki Pantai Kili-kili ora marai keli. Ayo keri kok keli. Sekarang go kili-kili ya terus. Ayo ya apik kuwi ya. Pancen ngendi papan ki ya duwe anu jenenge iki destinasi dhewe-dhewe kok, Gong. Heeh. Duwe Ayo saiki arep ngaturke tembang apa? Anake kok anake. Adine Anting. Heeh. Lah nek anake Anting, heeh. Ngawur kok kowe nek tembang. Ayo, Mbak. Mbak Raras, ya ta? Raras. Nggih. Mbak Raras Hapsari sapa didowo banget. Ya ora apa-apa. Iki ya putrane Mas Sun Gondrong. Oh ya. Loro kabeh iki, heeh, ora masalah. Karang sing Anting ki sekolah ning Yojo ning isi dadi mbangane mula-mule melu bapakne ra melu aku. Ha iya, sing cedhak ya. Ayo jumeneng, Mbak. Monggo Mbak Raras. Wis turu wae ket mau. Garang ngantuk ayo. Ayo apa ngelih. Kowe iki aneh wong turu iki mesti ngantuk. Ya. Awa-awane padha karo Anting. Heeh. Padha gedene. Ngaturke napa, Mbak? Jenang gula. Napa? Jenang gula. Siap, jenang gula. Ya. Suarane ya padha bayune apik iki. Heeh. Tong anu dibawani, Mbak. Monggo. Nggih. Monggo. Suarane saingan karo Mbak Yune. Heeh. Ya mengsuk kari payu sapa antarané Mbak Yune karo adine. Heeh. Kaya anggere ora ngarani wis gelem dibayar sewengi 20.000 ngono. Lah nginden. Ayo nggo tuku make up e ora cukup kaya, Gong. Among ati pisan luput pisan kano pisan yen gampang luwe gampang
Gleceng kok ya padha ora iso nirokke angel langkung tan kena ati mangga jeneng kula kuwi aja lali marang aku iki yo kangas nalikane nandang susah sapa sing ngancani ya Tonjai, monggo yuk. Nggih, matur nuwun Mbak Raras. Saka ngendi iki daleme Kediri? Nggih. Mbah. Ada ya ya ora nek saka kene ya udakara Kediri engko terus liwate iki Nganjuk. Ah, ngawur wong ora dong kok.
Bagong kuwi takon aku laladan kene iki ya ora ngerti. Aku mau ki numpak apa? Numpak bis. Numpak bis? Heeh. Neng jero bis apa ora kematke dalan ana plang-plang. Ora aku neng jero bis turu. Tangi-tangi ya wis tekan pelataran ngarep kuwi. Dadi wis ora ngerti alang mujure liwat endi. Petro yang turu nang ngebis. Nek letangi nek kowe krungu cah cilik muni Madang Ramadang Smaut lagi melek mripate pokoke anggere krungu swara Madang ayo wong ayo jenenge kuwi ning dalan kaya gong ya diperlokke kaya ngono kuwi ayo nyambut gawe po arep madang ya nyambut gawe ya sinambi madang wah apik iki mau jenenge Mbak Raras Hapsari Kertanyana Medhot Janji ayo senengane nek jenenge wong wedok ngawur. Ayo dibacutke. Ya. Aja nganti kedawa-dawa. Mau limbukan wis sak pol-pole. Iya. Sak pol-pole tenan wis nganti jam 1. Ha iya. Ayo no. Wah, ngres-resi to kajen. Ora apa-apa wis. Ya. Ayo Tin, ditembangke pisan neh apa ping pindho neh kek. Ah, Jan. Ya, ya. Cuma Pak. Hah? Ngadeg. Ah, iya no. Ora. Mbut gawe kok arep ming deprok wae. Teneh cukul suket ngisore. Lah kok iso wong mboten nandur lho. Sing jeneng lemah ki nek dinae anget-anget dideproki terus ki subur. Lemake dadi gembur. Ah iya. Mboten enten wini kok. Hah? Mboten enten wini. Mbok menawa ana. Nek rak tukule wis ana. Ah iya. Ora ana winine. Ayo, nembang apa? Ya. Nggih. Pelok napa nggih? Pelok barang. Barang sakniki pelok bem mawon. Pelok bem. Ya, apa arep bawane? Nggih lali janjine, Pak. Hah? Lali. Lali apa? Janjine. Oh ya, lali janjine tak kira nek lali tembange. Tiwas ngadeg kok lali tembange. Ha iya. Di bawane? Heeh. Nggih. Rinoso. Napa bawane niku napa sing ngarepi bungkek-bungkek. surat didisko. Ayo diaturake monggo. Tina minggu kang tak anti Yan saya jebluk tenan awake. Heeh. Sinten to? Kowe kuwi nganggo anu truk kejawen ki rak dadi sing seti to stagen ya kenceng. Ha bangkeane ketok cilik. Ha iya juarik ya dikencengke. Ha iya kuwi nek preman pas ora nggo kejawen Napa ta? mlaku iki kaya tas kresek kaya banyu kae iya. Jenenge kok ya gatekke. Ah ya aku iki seneng gatekke wong mlaku. Anggere tak amatke ngono kuwi buru-buru. Apane sing buru-buru? Embo. Wong engko nak. Jenengan ngematke nggo napa? Nggo awak. Awak. Awakmu iki kelemon. Napa nggih to? Wah, wis nek Belum ya. Lemuhe cilaka lho tenan. Awak ambegane sesek. Mergo pembuluh jantung ki ditekan oleh lemak. Ah, cilaka. Kayak kula kan kaya tiwik niku. Aja. Lah. Aja nek kaya tiwik, ya siramu gedene ra jamak-jamake. Kepengin ndas tok ya. Heeh, tenan kaya pentolan korek. Lah terus kan kaya sapa? Ning kari ngedreske. Ayo ya disuda sithik awake iki poso. Nggih. Apa kowe njaluk cara supaya wong wedok iki gampang kuru? Napa? Carane napa? Bojomu kon rabi meneh. Langsung kuru tenan yakin. Yakin to iki? To omong ya. Langsung susut. Sak utek. Masa ya kudu ngono ora ana cara liyane po? Olahraga. Olahraga? Push up. Ora mung push up. Lah napa? Sing dipengke kok mung push up, mlayu-mlayu, mlaku ora sanggo sandal. Ora sanggo kaos. Lho.
Asang-usang ora sanggo kaos kaki kowe iki lho ngerti teruse kok Truk. Kaos kaki ora nggo sandal sanggo kaos kaki men sarap-sarap kaki iki kena krikil padha karo dipijet refleksi pembuluh darah lancar aku ora adong kok kaos apa rumasamu kaos dhuwur ateneh Kaya Bagong kuwi. Tina Hanene Coba menglali janjine anane pijer pinter golek alasan nah alasan ngandur-ndur angen duko neno tak dung tak dung lho kok jamu Jawa kok aku lali janjine mergo tuku jamu suwe mboten jejamu no suwe mboten jejamu wah aku selalu siap kok napa nggih delok jamu kuwi selalu ana jamune napa aku selalu sehat terus nek mayang sewengi-sewengi ora tau leren iki. Jamune napa to, Pak? Ah gampang. Napa? Botokan tekek Mesir. Kudu Mesir. Ha iya kok kudu botokan tekek Mesir arep golek nendi ora. Aku jamu takoni rahasia. Mbok menawa ya aku ya ben kuat ngono lho. Aja. Lah ngapa? Wah wis malah ora apik. Kok ora apik? Jamune wong wedok ya jamune wong wedok, jane wong lanang ya jane wong lanang. Iya. Oh beda, lanang wedok. Ha iya. Monggo. Aku wis ora masuk dina minggu sing tak tunggu
atine dikendangi jatilan. Lah ngapa? Ya jarane ilang ya terus. Ah iya. Lah ndi aku ora nganggo jaran lho. Melayu. Lah ngapa Lah mlayu? sing numpaki gedene semono ya gila jaran kepange. Wah, ngono. Padahal aku ora nganggo jaran lho. Ah iya. Nganggo wae ngerti apa piye? Nganggo. Ah iya. Jan-jane kowe ning nyenenge tenan. Kowe kok ora ndelok tatile joget kok. Ah wis terinspirasi karo jogetan wingi bengi ya, Tru. Oh. Dadi nek ora nganggo jedot ngono wis. Nemeng bokonge tok ngene-ngene wae. Bojo kowe ning omah nek mlaku ngono kuwi. Ah iya. Lah ya ngono kuwi kabeh bojoku nang wong doene mlaku mesti megal-megal kabeh. Ana lho sing mlaku ngene. Oh. Ngono ya ana. Ya ora ana ora. Anggepe kaya apik ki mau Mbak Tatin wis kepareng ngaturke lali janjine. Heeh. Ki pamundutan sing kari dhewe ya, Tru. Ya. Nawala lumantar WA. Waduh. Ana sing nonton bareng nang Bogor. Bogor Brand. Ayo Bogor kutha kono. Sampluki mudhar ora. Lho maksude Petro ki Bogor ki ngendi dikenake ngono lho ora Bogor ki jembare ra jamak-jamak kok. Masa aku mung dikirimi WA kon tekan kono. Kon genake alamate ngendi, kampung ki ngendi, RT pira, RW pira ngono. Meripat ki nek ra sinkron. Wah, sembetengan ora. Kok gembeng banget orang. Mbok aku anggere dicacat sithik rasane. Arep mulai aku terus engko sih. Kari sak lagu kek mulai. Aku nunggu ngendi? Nunggu ngarep. Cecer posir sopir. Posir ora. Tusiran. Wedi aku nganggo kacamata riben terus. Ya wis ora apa-apa. Yo di komplitke wae kok. Heeh, kembang rawe Ika Ani ya. Terus karo sapa? Tiwik wi. Ya tiwik meneh. Ora apa-apa. Gedhe rada cilik. Ah ya. Iki kaya percontohan sejarah Pithecanthropus erectus. Jadi saka munyuk menungsa terus menungsa banget. Ah iya. Munyuke sing gedhe dhewe. Oh iya. Ayo iki. Nah, iki perjalanan manusia iki kaya ngene iki, Tru. Ayo perjalanan terbentuknya manusia normal seperti ini. Ya iya. Oh, kayak gorilane teko. Saking pundi, Pak? Perjalanannya saking sing pundi? Saka kono. Ya. Sing normal manungsa sing kene dhewe. Oh. Wah. Dhewe ra normal. Ben. Dibawani sik. Ya. Sing bawa Ika karo Tiwi. Ya. Ani kon umbah-umbah sik. Ya. Umbah-umbah dengkulmu melocot ora. Agawe ruciting agawe ruciting gale modar ora kowe. Oh ngerti nek sik gender nesu kok.
nek ora padha mulai mesti ora padha meneh pukul besi tong teng. Iya ngantuk-ngantuk kon genderi ora ora semono cukup ra Ika ayo Sepinten? meneh ora semono ayo ini Prada apa kang si natya upama munduta Rokmini ibarat wong numpak prau lumampah tanpa palah. Nah, wektune gentenan langsung gentenan ora dadak dijawil. Lali Pak. Aku iki nek ora dijawil turu. Ing matyaning jala niti temah gonjeng anggen jong ning paku lingan. Nah, ya. Jogete manut ani. Ya, modar. Jogete manut ani. Ayo. Duh. Si Tiwik kudu iso lho. Heeh. Ya awas. Ndelung-ndelung. Ya.
banjur ngomong masa ora bareng jogete wis. Iya, sing lemu malah lincah, sing kuru malah lemes. Iya. Anggere ngobah bokonge ayo kurang pasling ya Kang. Iya, ora apa-apa. Saning yaning laloka kati langit Mambang pantepasulan opamaneka Printang toya kusumayana sumawur Koten prayitna semurir seka balik semurir seka balik Gus sampun sawetawis lenggah wonten ing Karang Kadempel ndika Ndara dereng kepareng medhar pangandikan Ndara ingkang abdipun Semar kula Cemadung dawuh Den nggih Ndara ngabdipun Garing Cemadung dawuh nggih dening abdipun Petro nggih Cemadung dawuh nggih Ndara ingkang abdipun Bagong ugi Cemadung dawuh Gagang Semar kula nampa sasmitaning Jawata yen to dewa bakal matedhakake kanugrahan mongko cacahe ora mung siji ganepe ana 3 Gagang Nayantaka
monggo Janaka wis tinuding kudu ngupaya kanugrahan. Nanging kena ngopo enggo seprene kok isih katon weteng paningalku. Paran menyang endi nggonku bakal nggayu kanugrahan, kasembatan lan nurani. Durung bisa dijagakake Kakang Semar. Semareka den prayatna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ampun kendhat nggone budidaya Ndara sampeyan pun pikantuk sasmita saka sing gawe jagat tegese sampeyan pancen pun tinuding kudu ngupaya wahyu. Aku kudu piye Kakang Semar? Mang tindak pados papan sing sepi sepen budidaya ngulir budi ngasah kadewasan sinambi meminta marang panguwasaning dat kamurming dat mugi-mugi pikantuk kanugrahan napa sing mangjangka gitu. Semareka den prayatna semuriris dengok iki apa ta Mir? Kok malah dengok iki ngopo Pak? Aku kok kaya ora mentala weruh tindake ndaramu. Lagi iki ndaramu gayu wayu kok bingung penggalihe. Ha terus? Terus ha? Diwalik Bagong. Kowe mbantu karo ndaramu ya to Le. Bantu pripun? Bantu ndaramu men entuk kanugrahan. Carane pripun Pak? Kowe wong telu nyawa telu tak dadekke nyawa siji. Wah, aneh gitu lho. Bayar sulapan Pak. Mbok ngenteni pasar malam Pak nek buka sulapan. Iki ora kok sulapan ning nyata. Wis padha menenga wae tak puja tak suwun ngersaning sing gawe urip. Muga-muga apa kang dadi penjangkaning Semar iki kasembatan ala Garing Petruk lan kowe Bagong. Maksudmu piye, Pak? Iki kok dadi aku mbungkuk mengarep. Tanganku nolor mengarep. Iya aku dadi piye to Pak iki karepe? Iki piye to Mir kok kaya ana ning jero ruangan kok aku kaya ana bolongan cilik. Anggere tak leboni tangan melar. Tangan kok lebokke kok mingkup meneh. Iki sing ning ngarep sapa? Aku, Pak. Wah, lah kok dadi Bagong sing dicatah ning nggon sirah. Kowe tak kandhani ya kowe dadi gajah. Lah, ora tenan to. Wis cilaka truk iki. Piye? Iki nek kecekel pawang sirkus iso dicandha dhewe bendina ming turut tobong sirkus. Arti apa? Dadi gajah, penyakit to Semar iki. Kok sik to. Nek ora ngono ndak daramu ora kelakon kedunungan wahyu. Kowe nganggo jeneng gajah sapa sakarepmu lah. Saiki kowe mlayu wae. Nanti neng negara Ngastina. Piye budidaya supaya Dewi Banowati keplayu saka negara Ngastina sakarepmu nggone budidaya. Waduh cilaka iki truk. Lah cilaka piye? Nek nganti konangan prajurit Ngastina ana gajah ngamuk. Tumbak modar iki. Ora nek mati ora. Kowe ora nglakoni kene iki sing dijatah nglakoni. Waton iso ora orek. Wis kok distoke ngendikane bapak we. Ya wis.
Nek nganti engko aku ana apa-apa tempuke kowe lho, Pak. Rasa kuwatir. Melayu sing banter. Jujuka ning Taman Ngastina. Siap sendika ngestaken dawuh. Truk sikile aja dompo lho, ora. Aku sikil mburi loro, aku sikil ngarep loro karo tanganku maju mengarep apa ya telale. Hah? Telale. Wah iya Ning. Ah iya. Gareng ngendi gareng mburi dhewe ya apa? Waduh. Edan iki aku entuk bolongan cilik banget iki. Kuwi sing sok ngerok jenggot lho, Tre. Apa? Sing sok ngerok jenggot silet. Kuwi. Oh, mulane kok ambune teng-tengan ora. Kok nek ora kuat le ambegan iromu lebokno nggonku bolongan kuwi. Mah, wis klepret kaya ngene kok pasake ra. Saya mangkat aja jogoke ana omongan. Ayo mangkat jogong yo. Ayo gong, sik. Ngandel ora. Sikil ngarep mburi iki nek ora kompak ngene iki gonggong ora diocok-ocok ngono kuwi. Wah, wis kok cilaka mlakuke kok nganti krungkep lho. Lah iki ning kene kudu latihan. Ngangano pokoke karo gemermeng terus ya. Ngiwa nengen ngono ya. Men ora tiba gajah mlaku tiba. Wong sikil mburi aku sikil ngarep loro ya ora sinkron. Ning ngobake pokoke kowe muni ngiwa nengen dadi aku men ora ketrikel. Yo mangkat yo.